Sandeng Mundha Jawi menika seneng karo wong wadon sing di bawah umur. Niku ora apik, niku ora entuk. Seneng karo bojone wong niku dadi larangane negara. Beda yang karo Dewasrani kok. Dewasrani duwe prasapa, gagah-gagahe wong lanang, kondang-kondange wong lanang kuwi yen wis tau mumpaki bojone wong kok. Kuwi wong lanang lagi ketok gagah, wong lanang lagi ketok kondang. Wis tok Kang wis, ora usah dikandani. Wis ora usah dikandani. Wong nek wis jatuh cinta, kuwi ada pepatah mengatakan orang itu kalau jatuh cinta, nadyan tota iku sing itu rasa coklat. Ngono. Apa meneh? Wong kuwi nek wis tresna kuwi padha karo buta warna kok, Kang. Ana tetembungan cinta itu buta. Ana tetembungan cinta itu buta. Ana lho, Kang. Wong kuwi umur 74 tahun rabi karo wedok sing umure 22 tahun kuwi ya mau uang tunene utawa ya emas kawine kuwi uang 3 miliar. Burung genep sedina wis ditinggal minggat karo sing lanang. Kuwi fakta kuwi, Kang. Ngono ya. Mula jaman saiki ngati-ati, Kang. Ana lho Deni sing ya kuwi mau jimuk nyekel Indonesia karo Arab kalah terus saiki lunga ya ana lho. Wes kok dak wong isit. Wes kok, wes. Wes kok wes. Bakune seneng ingsun wis njaluk marang ya kuwi mau Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kinen ya kuwi mau matur marang ngarsane Kanjeng Rama kulon Bathara Guru. Yen kulon Bathara Guru nayogyani apa sing dadi pamundhutku. Aku bakal rabi karo Bathari Dresana. Nanging yen pukulan Bathara Guru ora nayogyani apa sing dadi penjaluke Dewasrani. Kahyuwangan tak gawe Karang Abang. Ngarcapada tak unggahke dadi kahyuwangan. Kahyuwangan tak doke dadi Ngarcapada. Tapawadya bala saka Tunggul Malaya budal nyawat-nyawati Kanjeng Ibu Bathari Durga. Lajeng kepareng bidal bijang menapa. Ora usah ngenteni colok lintang sambung apa rambatan pundak. Mara gage budal terus kok. Ayo lo. Ayo.